Wah. Angel. Hop. Pak Igit wis tak ajari to. Lali aku Mas piye Oh, carane? pelajarane mbiyen S1 lali. Lali. Nek njungkirke walik iki ngene lho. Ono. Piye? Pripun? Heeh. Ngene. Walah. Wah, Angel jebule dalang ya angel. Gampang maido jebule. kuwi didelok murid-muride Pak Igit lho niku. Kebuak niku. Ayo. Ayo. Ah. Oi. Oi. Ayo. Rono. Wah. Kaya murite cek.